Nggih, matur sembah nuwun. Beri tepuk tangan buat Bayangkara. Sampun katuran tari jaranan saking pesinden-pesinden Bayangkara. Saderengipun badhe ngaturi cecala. Mbok bilih ingkang rumaos kelangan kontak Honda. Niki kontakipun sampun teng panggung, saged dipundhut teng panggungan. Kula bali malih ingkang kehilangan kontak semoga saged dipundhut wonten panggung. Nggih, matur sembah nuwun. Satunging para lenggah ingkang satuhu kinurmatan ngaturaken sugeng dalu, sugeng lelenggahan kanthi mardika sinambi mirsani campur sari Mayangkara saniken salindri. Inggih, niku wau sampun katuran tari jaranan. Ugi ngaturaken gonging panuwun tunjuk kadang-kadang makarya ing dalu punika wonten NS Lighting. Ugi ing dalu punika dipun live streaming wonten YouTube. Matur sembah nuwun saking channel Niken Salindri Family. Ugi ngaturaken gonging panuwun